telepon mas. Hahaha. Cek. Duh. Nggak bisa. Apa iki? Ada Mas Ferry. Mana tuh Mas Ferry? Pokoknya jangan sampai ketinggalan berbagai promo spesial di promo puncak Shopee Big Ramadan. Duh, Ferry kenapa anggaran ya? Halo Bang, selamat malam. Sehat Bang. Saya terima nikahnya Astri binti Jumilan Engling dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Ferry ya, gue mau keceplosan nih Bang, mau bilang Bang Indra gitu. Keceplosan dikit gak apa-apa lah ya. Intinya kacamata mama udah lah. Ini enaknya lagunya lagu jadul. Sebentar. Lagu jadul apa lagu ini? Lagu apa? Pokoknya lagu apa? Ini lah kacamata udah lah. Ini aja, oke. Oke, silakan. Ini sih baik. Ya Pak, kayak gini. Oke. Nah, ini kan cahaya ilahi. Assalamualaikum malam. Kegersian kerja itu jauh ya. Kalau sini Magelang apa Salaman Pak Aran. Sampai sebentar aku mangga. Kalongan. Ini berkabut ini guys. Ternyata masih itu. Nih, ngembun nih. Sini ngembun nih. Lama gak di ASS. Jalan kau makan. Ini Reza apa bukan ya? Waduh. Bila malam ku penundakan. Kok belum tidur bos? Enggak Android apa ya Naigan? Oh iya lu. Android. Tak masalah lah. Terus apa gue? Terus apa gue? Seru-seruan. Yo ora. Siapa. Dari pulau dewek gitu lah. Udah selesai. Sih jangan kali. Oh no. Pulau dewek itu saya. Loh, mana kok ada titik itu? Bila malam. Sekali ini. Ya, teko apa-apa lu. Teko susu nih ya. Teriak dulu. Weh. Bila malam.
Iki calonnya apa ki? Ya, calon-calonan tetap podo wae aku kalah. Ngawur. Iki sasa ngono kuwi genaku piro mingan. Ya ora mingang-mingan kok. Mingan. Gitu. Berontono kang ngono kowe kok. Oh. Loh, namanya piro lu mek sakka lu. Ya pok lah. Sumpah lah, pas sama itu. Pas sama itu lah, mek sakka lu. Ya, anak tekan sahur boleh live ki. Ngawur ya ojo. Ya pikir main dilang-dilang malah. Garungnya susu tuh aku tak. Es we, es. Turan buka mesti ngertinya. Tahu. Turan buka Orang mesti. itu tuh mau ya. Oh. Ma itu. Udah aku ngembon gitu, gon gue orang. Yo bon cetol aku kabudhe mudun ket mau. Ket maripet mudun. Udah aku kayak gini ngembon gitu. Ora guna ket maripet mudun. Kabudhe mudun ket maripet. Ngembon tenan jangan. Wis tak ngapurani. Kembali bengi ho iki jan ya Allah. Kaputi meh opo iki? Ya, Aku ngerti kok dia ngeliat dhewe si gabut iki yang tak kancani lho. Aku pengertian kan. Iya, jan wis bagus, sok ngancani. Hei, Sarwo bagus pasor ya neng ngono iki. anak si cipiru. Bisa rame kan gue Ya paling mek wong do gabut itu lihat do ora wiri itu. Kono gue sepi lagi. Gonyong kowe. Main karo ke atas ini mah. Tapi kira ke atas boleh. Orang mesti kena di soalnya karo ke atas. Oh itu iso. Loh, tenane mek pecah loro. Siapa tahu lu? Yes. Menjaga dia gitu. Wah, kayak yo. Menjaga dia. Dia. Taimu ah. Oh, tampak ah. Ngabur. Menjaga dia gitu. Dia pusi. Wingi aku. Oh Bagas, kelakuane kamplengi lho Ikas. Kula arak buka. Hah? Oh Bagas yo. Biar buka. Bagas mau dure. Abu-abu ini Bagas. Abu-abu ini Bagas sih. 12 sebenarnya. Kang goblok Kang. Oh, jangan payah tenan. Jam malam ini marake dedek. Hei. Kejar lah topi. Nah ya. Wes. Rasa kok ngono lu. Adem tak buka situ. Caranya buka. Wih, dapat ampo. Tuh Mas Luki tuh. Udah usah kita wis menyala. Gas. Nopo? Mungkin nopo? Apa? Gabut dengan mas dari Rano Kancani. Kancani loh. Yang tenang loh, yang tenang. Yo manut gemeran gue ya apa? Yo kowe iki turu sik.
Mas David aku tak oke. Oh ini aku kayak bedengnya loh. Asam lo itu. Ayo mana pian kan? Bisa saya aku mana tuh? Itu ruset. Kamu. Gimana Aku mana tong krenjeng. Penting tenang, tenang. Ya tenang. Ya tenang, kalau ora. Iki nopo? Gas nih kono iki. Apa lagi? Eh? Nopo nih kono iki? Mungkin nyeret-nyeret. Ini apa? Persen jaya lo. Oke orang kecil ini zombie yuk. Orang ini kan bawa gua nih zombie dia. Sepurane. Tenel. Bila koni. Bila malam ku menggunakan anjay. Bakur apa? Nama gak Pipin. Pipin, halo. Oke, Nonton kowe. siap. Ih, Mas udah Mas nopal tadi gak nyali. Masa? Nggak ada nih. Apa ini paten lampu nih guys? Ikannya ketok goblok. Ya paten itu. Bisa. Juga aku nak kok. Ojo. Ojo nggak. Bener nih pura. Aduh, lu iki arek pamer iki bulan-bulan iki lho. Kursi mah. Tak baleni. Betul. Bagas kabut. Asal bener tanya. Apa itu nasi depan nih? Ya guys, bagas kabut dan ini. Iya. Jangan nanya ini. Ini tak oh iya. Di sini ini lah ya. Oke yang shake. Tua berkarat lalian. Raimu kowe iki opo iki? Dang Seno. Lah bos Seno ini. Joko. Bingung nang mes kok boy. Iki apa? Awak iki lu. Kayak nang aku udah nonton bioskop ya nang aku. Apa to? Bioskopnya apa? Kita nonton bioskop nang aku ya. Waduh, TV. Terus apa to kayak? Cah dulu iki. Oh iya, dia tuh. Wah, diapusi kuwi mau. Loh, semenjak kenal dia dari. Cah jangan mendu. Oke, baik. Bidan lah Sofi. Mas Luki, ya ampun. Oh my god. Style no nganu lu. Luki, Sangari. style no amau. Amawi apa Amawi? Cing. Boyo iki filmnya aku, Boyo iki filmnya aku. Amawi apa? Amau. Ya, gue siapa gue mudeng gue lah ya Allah dapat uang. Amau iki Boyo lek. Amau iki Boyo. Bingung apa gak filter apa ya? Bisa seru. Pak Ijo, kan nonton live ketik aja, reso kan. Reso. Live kan. Coba. Pak Ijo.
Pak Ijo, gabut pojo. Dan kalah itu. Ayo. Berat. Hmm. Hilang. Bila malam pundaan anjay. Oke baik, kita tampilkan yang terbaik ya malam ini. Waduh, kemenyek. Oke. Masamu oke. Tak perlu sing siji ke atas boh. Lagi bang. Iya. Bang. Iya itu tuh dia. Bila malam tundaan. Oh, malam ini adalah malamnya Tian berarti Ki. Lu malam ini untuk malam kita bersama lu. Kan semenjak kenal dia jarimu Film-film yang keluar ki mak utang iki kenal iki kemerosok iki. Lek gonau ki arak ono iki. Ngantenan Kosong ngantenan, Bo. Loh, ini modelnya lo sih. Ayo ngantenannya bengi berarti. Ora awan itu boh. Sebagai yo iki to sebagaimana orang yang kuat dan enggak gitu loh. Hidupi makanan kok ora. Wah, rati mau panganan cu es krim bareng ono. Kak. Iki dosa berarti ngono kuwi. Ora dosa. Ngene tetep dinganu tetep diperbolehkan. Piye to? Sampai to, makane golek bojoku wong daerah kene apa sedulur wong daerah kene. Tonggomu aku gak. Aku ya wegah di tonggo kowe ngono ya lu entek-enteke sego mangan rata aturan. Ibangke sing ndek hajat nek gawe ego oke kan ada kepangan lama neman malah sedih. Bener, bener nih njuk mergo kowe nggawa aku kah dadi tonggomu ngono kae lho, jan marake serik. Oh, dan kaperan no dan ketek wae kok. Aku difotoin nopal ketekmu sih. Iya. Mau gue sing moto aku tau, gue rasa sok ngecil. Apa? Ini gitu. Saya milu mangan iku. Mangan apa? Keteternya tadi. Bila malam. Kalah Mas nggak apa-apa, gantian Tian yang menang. Oh, semurah kayak gitu lu. Kowe ra ngerti perasaan iki aja mumur. Kalahin dua orang nonton. Enggak siapa enggak? Hah? Sama dia. Kalahin dua. Di sini ke Magelang. Kan ketinggian aku. Ketinggian. Weh. Iye kabarmu saiki? Dan wis ndak kuat ngene iki. Yuteng. Kuat lu kalah kok ya iki ngalah kenyonge paling sepele to. Ndak mampu aku. Alah. So rendah tanpa meroket. Bila malam Apik. Wis nonton. ora kowe iki nonton niku karo mie goreng apa ora kowe iki? Oh, popcorn kok ngawur wae. Semenjak kenal dia apa kanane kok rada aneh-aneh to lu? Oh, iya kok. Disi ora gluduk lu ora.
Yo ora tekan kene kok ngawur. Ah, ini kepiung jadi ning dunya kok ya. Isenes. Ya nek kene Jakarta nyen ngomong kene, cil krungu apa ora duduke. Ora wong siki gruduke krungu mak gleduk engko nyeluki Lucky. Wah, kok. Budiar. Der plompong. Kowe lah ya. Loh, kok mah aku barang lho. Loh, mati, Pak. Tak mono apa? Eh? Tak mono apa? Pak Mono kayak mam, jam malam tuh mam. Malah mau Pak Mon. Jam malam sehat. Bagas di bagas. The Pak Mon di Pak Mon. Pak Mon ini Pak Mon. Beli Lucky Pak, sing terkenyong biar nyong jari asma ora padahal ora sikap. Oke omong ora kudu kemi dadi asma barang. Data siro Pak Mono kru lah. Tewu. Ngene. Kayak apa li ngono kae. Kru berapa apa li ngono kae. Pak Mono iki koyo jenenge anu ya. Bapakne koncone aku ya. Siapa tuh? Mono kan. Oh, Jenenge Pak Mono kan. Oh. Pak Mono berarti sing jenenge Pak Mono ki jan bagus, brengosin plirit. Kan ini kata jari Bapak Neo tuh kan Mono ada di kan mana ada di mana-mana ngono. Yo bahasa Jawane yo ki meh nendi to apa apa ke tapi to kayak Pak lali to. Intine sing nggawa mana lah ngono lho mana. Kemana lu? Nah, kan pakai mana? Ada di mana-mana mana. Ya, di mana? Di mana? Ada mana? Ihir treat. Aman. Udah Mas Ades, halo. Aduh, Berat Mas enggak apa-apa. Bertian yang menang. boloh. Kok yo ora. Kok yo kepiye to? Itu menang kok. Apa? Kayak kita. Kalau nonton film horor ini dapat di berdoa iki. Nonton Rodo Raja aja. Barke VC wis, barke VC. Nah, ngono kuwi lho. Aku ki meh dolane omahmu. Ih, iki apa to? Sik. Lah wis rasa ngono kuwi kapan lagi gak dereng iki. Cele sak. Jenenge siki lho apa? Ah, iki emat apa tadi? Tak lemak plengi. Loh iki bunga. Lali dalan omahmu lho, aku lho. Padahal ngene bareng konten munggah. Wis lali lho. Kan dalane wis diwalik kae ono pertigaan barang kae. Dalan diwalik iki kepiye tak takon dalan diwalik iki. Ya kan iso arep ning kowe to kan diwalik balik mak. Ya ora ono kok ngawur wae tepodo asine iki mek kepiye niatmu kayak dalane apa ora. Ya kan aku niat jalan ning kowe. Coba semenjak di Cuman saiki aku lak ono zaman saiki lak ono fitur Sherlock ngene. Alah, saya kira model Sherlockan gitu tekan omah muluk takon wong-wong desa. Gitu. Kambiro iki, kambiro. Jam malam nggih, menungso apa kewan rung bali jam 9. Thank you. Anjir. Ding Malamku banget undakan. Nah, tidun kene aku kasih dari turun. Nah, oh,
Lucky. Bisa lagi? Tracer nggak apa buka. Wah, kalau aku sinyal jadi arek ju. Hah? Sinyal elek. Apa disyukuri, syukur. Loh, mah nyukur ke kepiye we wong rinjing. Loh, masih nyukuri kok. Kan nyukur. Oke. Ya? Oke, Kur. Oh, kada ditata wah iki jan. Ditata lek turu ditata semeneh lho. Do mapan wis sana. Burung do genah kok. Ngresek-esek ditatani. Oh, sik. Wah, iki ra beres iki lek wong loro ini ngono iki ra beres iki. Ra beres iki. Engko lak jam-jam loronan ngono lak jak plantong. Ya, tak tunggu gawe sahur mendoleh ganjaran to. Ya, oh bener dijak sing apik-apik ngono lho. Nganu apa sih? Apa nang kurang oke. Si ning omahmu sing iki isi ana gamelan-gamelannya apa ngene? Yo sik kok yo. Sih. Nah, gue dijaki plantong kok Mas Yudi aku kon gogong kon gawa kenong barang lek Bagas teko kon nyanyi wae. Bila malam Yang ngerti lorone koyo ngene. Luki ki, wih, oke baik. Ora kemudian tapi Reza, Luki Reza kan sing paling bagus dewe ning Srotop toh. Oh. kabeh iki bagus kabeh iki. Siap, Mas Luki. Ah, berarti bagus iki. Bagus. Siap, Gus. Ora soalnya tak roto. Mbok sapa to? Bocah-bocah itu tak roto bagus kabeh ngono. Oke, thank you, Bei. Mungkin biyen ke zaman ra enak tekan zaman enak iki dadi siji ya ora bocah iki. Coba siapa yang Porjo jan kali tengkek jan. kali tengkek kan. Oh, pipi tak tahu. Ayo Luki pipi tak pawi. Mbok semenjak kenal dia kok jok lemu bocah iki kok. Sopo? Mas Luki toh? Loh. Kok yo semenjak kenal nasi masih padang. Ya semenjak kenal nasi toh. Bila malam ku pendaan kowe tes ah sampe iki wis yo, soalnya wis janji jam 9 wis. Yo. Ya, jam 9. Wis wo. Pokoknya wis. Lebar iku wis wae. Pokoknya wis. Lebar iku wis. Yo. Ya. Ya kenapa saluranmu? Aku nggak punya saluran aku tuh. Saluran apa? Nggak punya saluran. Kata siapa Luki punya ding saluran. Aku ora duwe yo. Saluran napas ki apa lek ra napas kowe? Ngerti ancuk ora we. Ya ngono ki Luki. Aku paling lek wis ning arep wis dantem aku. Oke, thank you banyak. Thank you. Rawanin erotian gitu. Ora lu kok kowe kok yo. Ya boluk. Edan. Wis ra kuat pore kok tawang barang. Ora saiki nganu. Hawane nggon kowe iki pindah ning aku lho. Lupa. Ngeyel. Krenjeng iki. Oh. Krenjeng kok niku alah. Dan lagi kok krenjeng Pak ono. Krenjeng dhuwur kae Pak Mono. Waduh. Oh, ini bilang kene, krenjeng iki. Bila malam tunda datang
Ini semakin garing. Apa? Dur tapang kok. Oh, sing jiwan kene. Oh. Nganu, ngerti domesem tem ngerti domesem. Domesem. Oh. Ya kuwi mbiyen jaman ra enak, dadi jaman enak iki mau. Kayak kacuran. Jam loro, jam 1 tebudiagan ngono. Ben ke zaman ngono, aku sak bulan rono duduakan pung. Kalian malam Jumat Senin jang yo. Jatilang. Malam Jumat ya glodagan. Malam Jumat glodagan kayak. Pancah seni lo. Keseninan ki ju ora seni. Lek citaan yo wis digepuki wong. Citaan gue. Citaan gue takon gue citaan gue burimu kuwi. Citaan. Gagas. Oh, oke. Foto citaan nawan iki. Ngendi kowe? Dologan wae. Aku neng kene, kowe neng kono. Kalah ini. Oke, baik. Ini buat kalian semua. Kok terus orang ini jam malam ini? Awis, Oh. Kali aku kenal weh. yo, Ya. awis, Oh iya. Siap. cuan. Kalian semua terima kasih ya. Dadah. Assalamualaikum. Sehat-sehat buat kalian semua. Selamat buat Mas Luki yang imut banget Kak Ica. Dadah. Assalamualaikum. Dadah. Bye bye. Salam. Salam. Ini salam gawe wong Citaang weh cu. Yo. Yo, Jan. Atau ada taklim di luar. Piye, Bu? Piye, Bu? Ya, mau gegigir sama Reza. Nih, sudah nih. Ya, bagus sih temennya, bagus sih Aku tangguh TWS cu. Ngapa toh? Bodol HP nih, ya sih Kak. Bodol HP nih. Apa toh? Taruh nganu. Yuda. Di Bang Yuda. Wah. Ada seperti kowe. Yo, do bioskop ini ngene iki nonton iki. Wah, orang JI yo. Waduh, ratu rene yo. Yang film zero lo. Cari anak belet topeng karo rene. Ya. Omong tok Lo nemu kacane kan kita nyengir nanti kacuran jana. Oke, karek nganu to, po. Saiki fitur jenenge fitur apa jenenge fitur Sherlock lah ono to. Ya. Wah. Ora mengikuti zaman deh. Pokoknya iki wong kuno jura arti apa-apa kok. Ngolo, kutoan kowe. Kira iki kuno kaya iki. Ere kuto. Percaya tuh mas bangsalin. Enggak. No way. Terima kasih. Seno tuh yang punya saluran Seno.